Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kabeh. Piye kabar saiki? Lah yo sehat kabeh to? Nah, ustaz iki yo sehat-sehat wae. Nah, anak-anakku kabeh, muga-muga corona ing dunia iki dang-dang wae ilang. Sehingga sampean, kanca-kanca sampean lan ustaz iso mlebu sekolah maneh. Dah, anak-anakku sing tak tresnani, awake dhewe selaku wong Jawa iku kudu nguri-nguri budaya Jawa. Yaiku melalui pelajaran basa Jawa. Nah, dina iki anak-anakku kabeh, ustaz arep jelasake ning sampean kabeh pelajaran basa Jawa sing ana hubungane karo geguritan. Nah, sopo sing wis ngerti apa to sing diarani geguritan kuwi? Ayo ngacung dhewe-dhewe. Sing ngacung lan iso jawab oleh hadiah bintang, bintangi jumuk dhewe ning langit. Yo. Nah, dadi bocah-bocah. Geguritan iku yen diartekne ning basa Indonesia iku kena diartekne puisi. Lah, geguritan iki bocah-bocah nek diartekne ning basa Jawa iku artine puisi gagrat anyar kang ora keiket dening guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Ayo sapa sing ngerti apa sing dimaksud karo guru lagu, guru gatra lan guru wilangan? Ngacung hale. Ustaz wenehi wektu 2 menit. Sopo sing iso jawab? Piye? Wis padha ngerti apa durung? Guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Ah, bocah-bocah kabeh, guru gatra iku yaiku cacahing gatra utawa cacahing baris saben sak pondo. Hale, sapa lho durung? Guru gatra yaiku cacahing baris sak pondo. Nah, pondo iki lek neng basa Indonesia kene diartekne bait. Nah, iku sing diarani guru gatra. Sing kaping loro saiki guru lagu. Nah, guru lagu iku yaiku dongdinge swara ing saben pungkasaning baris. Nah, dadi huruf vokal ning akhir kalimat saben sak baris kuwi sing diarani guru lagu. Sing kaping telu iku diarani guru wilangan. Apa tau sing diarani guru wilangan iku? Guru wilangan iku ya iku cacahing wanda saben sak gatra utawa banyaknya suku kata dalam satu baris. Padane piye? Tulodo ayo, apa sing diarani tulodo kuwi? Ya, betul, pinter. Tulodo kuwi artine contoh. Contone piye guru wilangan iku? Nah, contone bocah-bocah ditung ibu dahar soto. Nah, karek piro iki ngitunge? 1 2 3 4 5 6. Nah, dadi ibu dahar soto iku mau guru wilangane ana 6. Ngono lho bocah-bocah. Piye, wis padha paham apa durung? Apa sing diarani geguritan, guru lagu, guru wilangan lan guru gatra? Alhamdulillah lek wis paham kabeh. Yen durung paham, videone iki kenek dibaleni bolak-balik ampeh sampean paham, ampeh sampean ngerti. Nah, dadi bocah-bocah, sampean mau wis ngerti apa iku sing diarani geguritan. Nah, saiki ampeh geguritan iku dadi endah kudu kepiye? Nah, amrih geguritan kuwi endah
sing kaping siji kudu gawe bahasa sing mentes. Apa to sing diarani mentes kuwi? Mentes kuwi artinya bermakna. Sing kaping pindho gunakake wirama utawa lagu sing kepenak nalika maca geguritane. Sing kaping telu nganggo tembung sing maneka warna atau menggunakan kata yang bermacam-macam. Aja mik gawe tembung iku-iku wae. Sing kaping papat yaiku biasane geguritan kuwi isine kuwi ngemut pitutur kang apik, ngemut gresangan. Sing terakhir lainku ngemut piwulang. Iku amrih geguritan iku dadi endah kudu ngemut papang patang werna iku. Nah, lanjut Pak Ustaz. Piye umpama aku iki sir maca geguritan apa ya syukur maca ngono wae? Oh, ora ngono bocah-bocah. Maca geguritan iku ya ana tata carane. Tata carane piye? Sing kaping siji vokal nalika maca geguritan vokale utawa suarane kudu banter, ora oleh mik umik-umik. Kuwi sing kaping siji. Sing kaping pindho yaiku kudu gerak mimik. Apa to gerak mimik kuwi? Gerak mimik kuwi unenane, nah, pangucapane kudu bener. Nah, misale ngomong dahar ya kudu dahar, ora kok dahel dahel dahel. Kudu sing jelas. Nah, sing kaping telu yaiku kudu gawe intonasi. Nah, apa to intonasi kuwi? Intonasi kuwi dhuwur cendheke nalika sampeyan maca geguritan. Lan sing terakhir yaiku ekspresi. Maca geguritan kuwi ga kudu gawe ekspresi. Nalika geguritane kuwi sedih, ekspresine ya kudu sedih. Lek geguritane nyenengake berarti ekspresi wajah kudu wajah sing seneng. Aja sampe diwalik ya cah. Sik ya cah, bapak tak ngombe dhisik. Ngelak. Jadi, ngono ya bocah-bocah kabeh. Sampean muga-muga iki wis paham apa sing bapak terangake mang. Ya muga-muga pembelajaran iki iso nambah katresnane sampean, katresnane bapak marang budaya Jawa. Nah, jadi awake dhewe selaku wong Jawa kuwi kudu ngerti kabudayan Jawa. Salah satunya yaitu geguritan. Wis yo, bocah-bocah, ngono wae. Kopine wis entek. Tak akhiri yo. Assalamualaikum.